Malah malah lu. Ada bojone lho, Mbak. Lihat-lihat kata-kata sih. Kata-kata dulu. Gimana? Waduh tadi. Ora. Panas ora? Dasar sih, Mau Din. testimoninya. Oh iya toh. Testimoninya ya apa ya? B. Mantap. Ora. Kayak Ustadz Sugeng Riyadi ya. Menuju di rumahnya Mbak Dina. Bangun. Ya guru kok. Ceritanya nggak contoh-contoh kan batik-batik kuwi wadimor, gajah duduk, gajah sing ora tau iso mlaku kuwi. Alhamdulillah ini desa kula sedina sak lebetipun sami salah tasah paring pangutan mugi kita tasah dipun paringi jenengipun nyambut damel dipun paringi panjang umur mboten dalam mari rezeki pun Allah karuan nalika. Kayak ngombe milih. Menuju di rumahnya Pak Purwadi di ini berarti anyaran iki ujung perdana. Mosok burung wingi urung ujung. Nuwun. Nun. Ini monggo Mas. Kono apa kene? Ya ngono. Masa ngono? Wah, ora kok. Ujung kok, tetep ujung kok. Malah nang omah kok. Nang omah kok ora ujung. Ora masuk. Tetep ujung kok. Gimana? Waduh tadi. Ora. Takkan kode-kode tidak lagi lho. Kode-kode yo. Kode-kode wae.
Iki perdana soalnya. Oh, orang aduh. Soalnya nganu kayak nompo ujung perdana. Bisa tengah. Perdana. Kerja. Ya. Bodoh ngeceki dhewe iki. Iki ya urung iki mesti. Urung. Ah, urung. Kan anyar. Anyar. Nanti lali. Saya angel golek idar kan. Lagi harus balik saya kira dia kayak. Kan dia buka kabeh to. Wis personile tak gugah ratangi nggak nganu jegedel. Yo wis anane ming iki tok. Iki menuju ning nggon mbokku. Aduh. Hati-hati cuma THR. Nah ngono kok mbake lampune kok. Oh, enggak isu. Jawa. Kalau beda, akhirnya uji ceruni kayak ada. Mbak kayak mana? Ya yo disertai. Mangewu kurang ya dia. Ora mangan. Kono. Tene goblok. Nun. Bu Guru, Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Ini gak dapat apa? Mana kowe kono? Mak aku mak aku kok. Mau kemana Bali? Padahal mau wis ning Pak Agus lho. Balik. Hati-hati Mas. Sugeng Riyadi. Wah, iya, wah. Miring gimbal gini. Wah, ini apa gini? Dhisik kameramen belakang. Aduh. Nggih, Mbah.
Oh iya, oh Dik Din. Oh. Nah iya berarti perdana. Bismillah tuan rumah kau. Oh iya tenan sebele. Tenan. Perdana. Kang Riyadi. Kang Riyadi. Biasa toh? Biasa toh aku iki. Kang Riyadi. Ya kok aku rek ujung lah aku iki. Sugeng Riyadi. Lali mak. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Jane iya. Oh iya, 55 ya. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Wes, Sugeng Riyadi. Mbah, sak parang Lin. Oh, kene kok wingi yo wis kok. Oh, aku jare nggak arek anu Mbak Dia lho. Wah, ini ge renang matok lho. Berapa itu nih? Ngombe apa, Din? Kasih kok penyanyian. Itu nanti orang buatan saya sini saja. Itu kayak gini dia mbak mau. Orang itu apa? Mbak saya pernah nambah nih. Hijau tuh. Nek ditingkat ni rok kuat ya. Mbok ngomong ki ngapak ngono. Nek ngomong ora ngapak ki ora enak. Ora kepenak ngono. Iki wong Kebumen soalé. Wah, mulakno kosong aku ning Bulusi. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Assalamualaikum. Wah, ini. Orang mapan. Saya disiapke amplopnya. Ini roh.
tengah video ora. Nun. Iki nanti wong iki. Oh, alah. Ono apa meneh? Wis iki pompong gak do mangan pamit yo. Yo. Wah, bareng riyen nggih, Bang. Mboten. Iki mangan. Oke. Oh, iki. Nun. Sugeng Riyadi. Kok dhewe lek Udin? Oh, nang jero to. Tak kira nek dhewe. Ora dhisik. Bojone dimetake sih, ge surprise sih. Mbok sing goceki dhewe ngopo to? Aku tak ora foto ya. Aku tak bagian ngoceki. Tak gocekane sama tarik ujung. Wah, mboten lah. Kene to lek kene iki kene go. Tak tuku helm sing sesuk. Kok kene kok center kaya ora. Ayo kan es sing jeneng es. Milih kono sing anu sing Mungkin ngene iki kok ora jadi beli cewek. Ayo dulu nang ora pilihan. Kene iki. Disepil sih es e. Kadang kan. Iya kok keseso. Memang barang kok. Swager iki. Korene meneh. Kayak tadi kene behana. Kebai. Kok iso apa kuwi meses ya kuwi coklat ya kuwi Susu. Apa kae? Apa nih kok? Kene yo. Mbak dhuwur-dhuwur sepatu nang ngene sandale. Apa ke jenengan? Habis. iki tangan mundut Wes. Jajal. Panas ora? Riyadi. Wah, ular akeh iki. Apa? Ular. Dina, ah. Din, ular Din. Nah, tenangan iki. Ning sayakmu ki lho. Bergontong makmu. kuwi tekan ndase Ning on sapa, Din? Bu Timul. Nun. Awas, salah lawang. Wah, wis ketok rame iki. Assalamualaikum. Aduh, sumuke kok ngene. Walah.
ning gone ibuke Dea. Iki ibuke. Pas hari Endi Dina mau? Din, ayo lanjut yuk. Darah rampung. Soalnya panis iki kok arek udan ya. ora apa poso rong dina kuwi 11 menit. Aku wis ora sama mangan. Sopo kae? Ora di video. Ngopo? Kelas. Ayu. Pokoknya neng desa wis seru rame pokoknya. Mesti neng kutha-kutha wis pindah kene ya. Wah, iki ye. Iki. Nun. Genggaji. Oh, sebenernya dewe-dewe. Tak goleki kok. Genggaji. Ana meme kan lah. Enak ya. Ana duwe kan. Oh, iki. Seger iki. Apa iki isine? Ana gawan amburi kana. Ye, Ono semangka. Ya kok werna ya ora kali. Wis susune ya. Masih ada di as. Kana banyak mle dipo kana. Kana amburi kana memang bakso kana. ini ora pengen dah. Oh, Din, seger iki, Din. Sumpah ketenan. Tenan. Ana. Gajal, ora. Tak bukake. Es pren. Tenan. Lho. Oh, ora tinggal Ora arek gawe laporan karo nganu. Dina anu, Ana dek omae pindah muri. gawe laporan iki, Din. ora ditakon-takoni. Nggih, Ora ditakon-takoni. ora kahang. Yo pindah yo. Ayo po, sendang. Kok malah kesusu to? Dasar sih, Mau Din. testimoninya. Oh iya to. Din gantian. Iki kae imelu. Ujoe Testimoni ngene Ya ora apa-apa ya. piye? mantap. Oh iya. Ora seneng susu kok. Aku ora, aku minta nyepil-nyepil kok wae. Tutupi juga. Tak sepilke buah-buahane, ana ace, rambutan to. Ana klengkeng, ana jeruk apa, Din? Santa. Santa. Kuwi santa. Oh, sekilo 50.000. Iki ana kacang. Iki ana wit. Nah, ning anu ana ning meja ana wite barang. Widi wis teman es. Kana mak bakso sik. Ono. Mak bakso sik wae kono. Nang ngene sapa, Din? Bu jembrek.
Ono sing arek ngeduk kuburan. Kang Riaji. Kang Riaji. Kang Riaji. Ono sing wedi jagong barang. Durung RT 6 dong rampung iki. Biasane wis rampung ya ini iki. Arek kok kono pe akeh lho wis metu. Ojo mangan. Ora golek. Iceng. Geriaji mosok wong ngerti yo. Anak-anak kowe, ora melu. Geriaji. Ane joline baru ora. Pulang. Oh, malu. Yo, ono truk ning jero omah. Ini maling tiket ae iso jadi. Pas batu kolpi. Truknya kesasar. Jadi aku dari sini. Siapa mau ke mana ya? Mangan meneh, Din. Wong aku batin iki sapa? Sempat tercetak saya kok. Wah. Doni. Kon batin yayin kuwi ketinggalan. Batin kok usul. Cara omong ya. Wong wis pesen. Pulang kok piye? Yo pulang. Yo. Oh, saya. Mas dong. Yo. Orang kapok lagi. Ah, sambil ke hari lele. Ada bojone lho, Mbak. Kata-kata dulu. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lah batin. Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Itu apa tuh, Bang? Itu Riyadi. Sugeng Riyadi. Mbah, Sugeng Riyadi. Hari lebaran kok. Lagi gedangnya gede-gede. Ora. Hah? Ora ya, keliling lek budine. Ada piye to kuwi? Wes, sing kita sini kadang nek daerah. Kayak nama kita ini jajan. Ora milih Di sini kene. di RT 6, RT 7, RT 6. Iki RT piro iki? RT 6 ya? Oh, iya, aku pangling aku. Iki sangar iki.
Tas siji nggawa 5 apa 4? Tas siji bojo 4 ngono. Oh iya, tas siji bojo 4. Wali wis Wah, bosen aku ora gimana terus. Tenan. Bosen aku ora gimana terus yo wah. Terus yo lanjut yo wah. Barang Rin. Iki lho rek. Iki bodo-bodo ana wong mantu to ya. Apik ya. Wah, cerah pemandangannya. Sawa? Lele. Indonesia. Iya. Wah, no lele meneh. Kaget do wiji nek ngono kuwi. Oh iya. Iki gudange super tenan. Ono jeruk. Ono lele, bapakne. Aku gawe tulisane esuk foto pokoke aku njuk rapor meneh. Patil. Ketok kan rupane. Kayak patile kayak. Terus semua ya, wah. Wah, ini cuma bahannya ya. malah kuwi wis ngambil iki lho. Kuwi lho. Ini dulu orang. Coba gimana? Rene lah. Gimana meneh? Papa gimana nanti ke Pak gimana? Tangi anake sapa? Nek Wandi ya? Oh, Bang yo yo. Yo rap dong aku ya anak. Sakmu. Ketok Bali. Jebule iki kayaknya malah si Mbak Yuni. Ayo Mbak Yuni. Aku jane wegah karo Harry Lele. Aku yo malis, rumpuk. Gimana meneh? Kena nanti. Desa itu kan.
Adi anu Aku tak jaluk golek dosa sik karo kowe. Dan, sepil sandalmu. Wah, sandalnya elek tenan. Ora ngaruh. Wis. Ojo iki pedhot. Goblok pedhot. Padha mlaku. Sandale pedhot. Andi sandale. Oh, tak kocok Di, golek Dahmin. Tunggu wae badan. Oh, Rasa ngayal temu. aku ki ujung. Wingi ujung. Kene ana lagi. Ora. Nggo iya. Iki ya kosong ki. Kosong. 14 wae. Ora aku wis kok. Wis. Iya. Iya. Oh, sik we, minggir sik we. Pak Nadi. Ngapa ning doang dudulan yo ngene. Aneh-aneh kok. Rao nang munggah yo.